Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. وبعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأعاد علينا من بركاته آمين. قال warrabi'u niku ya. Warrabi'u lan utawi kang nomor 4. Niki kita saya bahas napa? Ya syarate tayammum. Nggih. Warrabi'u lan utawi kang nomor 4 ta'azzur istimalihi iku onone uzur ngagem banyu ai almae tegese banyu. Jadi nggih niki syarat diperbolehkan tayamum adalah napa? Yang nomor 4 adalah onone uzur gunakaken banyu. Nggih, sebetulnya sing nomor 4 niki nggih kok nyebutke nomor 4 iki tok tanpa nyebutke uzurus safar wal maradi yang dulu nomor 1 niku sebetulnya cukup. Tapi gak apa-apa. Jadi sing nomor 4 adalah napa? Anane uzur nggunakaken banyu. Ya, anane uzur nggunakaken banyu. Ya, baik karena memang tidak ada air atau karena sakit misalkan, ya. Utawa karena faktor-faktor yang lain, nanti ada contohnya. Bi an ya khofa gambare kelawan yen to wedi sapa wong min istimalil ma'i saking gunakaken banyu ala dhahabi nafsin ning atase ilange nyawa au manfaati udwin utawa manfaate anggota badan. Lagi nggih gambare apa jenenge kita mentasawurkan ya uzure banyu niku kaya pripun. Ya, di antara contohnya adalah janjane ana banyu. Nggih wonten banyu. Tapi wong iki nek nggunakaken banyu iki kuwatir nyawane ilang. Mati utawa ana anggota tubuh sing nanti ketika kena air manfaat anggota niku wau niku boten saged ilang manfaate. Oke. Nah, iki apa nek kados ngeten, maka bagaimana? Maka ya gak usah wudu, gak usah adus tapi diganti dengan apa? Tayammum. Nah, tapi yang perlu diketahui bahwa sing dianggep iki kuwatir ngilangno nyawa utawa anggota tubuh nggih. Manfaatnya anggota tubuh iku sing dianggap adalah dawuhe ucapane dokter sing adil. Jadi ora iso ngreka-ngreka dhewe, nyirak-nyirakno dhewe mboten. Nah, tapi sing dicekel adalah napa? Dawuhe dokter sing adil. Nggih. Makna niki di antara fardhu kifayah niku adalah mempelajari ya masalah kedokteran. Karena ada di dalam fikih niku kathah perkara-perkara sing berkaitan kalih kedokteran. Di antaranya niki. Ya. Lah nek ana wong muslim sing adil sing dadi dokter, nah iku kudu dicekelan iki. Nggih. Nah, di dunia kita nggih para ulama kita niku wonten ulama sing ya sekaligus ulama ya sekaligus dokter wonten. Ya, zaman sakniki saya wonten teng Mesir, teng Syria. Nah teng Syria niku wonten guru nggih guru kula namanya Syekh Samir An-Nas. Syekh Samir An-Nas niki beliau ulama ahli fikih juga ahli qiraat nggih, ilmu qiraat juga dokter. Nggih, dokter.
Nah, teng Mesir wonten namanya Syekh Yusri Jabir. Syekh Yusri niki beliau ulama ahli tasawuf, juga dokter, dokter bedah kados. Atau Indonesia saya belum menemukan yang memang benar-benar ulama atau dokter, saya belum menemukan. Nah, cuman asal bisa baca kitab utawa iku ya wonten beberapa lah, tapi nek sing bener-bener ulama temenan tur jadi dokter saya belum menemukan. Ya. Nah, niki pentingnya dunia kedokteran nggih dalam masalah fikih kados ngoten. Ya, maka jadi dokter niki termasuk fardu kifayah. Fardu kifayah. Wa yadkhulu lan manjing lan masuk fil udhri ing dalam uzur. Nah, termasuk dalam uzur iku napa apa perkara laukana lamun ana bikurbihi iku tetep ing dalam cedake wong maun apa banyu wa khaufalan wedi sapa wong lau qasada wa khaufalan wedi sapa wong lau qasada lamun nejo sapa wong hu ing banyu wedi-wedi ala nafsihi ing atase awak dhewe ne wong. Wedi sangka apa min sabuin sangka binatang buas au aduin utawa musuh. Au aduin utawa musuh. Au ala malihi utawa kuwatir ing atase bondone wong min sarikin kuwatir senapa saking maling au ghasibin utawa wong sing gosok. Jadi termasuk udur niki nek wonten janjane ana banyu ya. Nah, jadi ning kono nggih iku ana banyu, janjane ana banyu, ketok. Tapi kok misal seandainya iki mau diparani ambek wong iku mau. Nah, iku ana nggih kemungkinan besar ana kemungkinan ya wong iki kuwatir nek marani banyu niku wau engko diserang ambek binatang buas, dipangan ambek binatang buas. Utawa nek gak ya diserang ambek musuh misalkan. Nah, kalau ngene iki maka bagaimana? Maka oleh boten jipuk banyu iku, oleh boten wudu, oleh boten mandi diganti dengan apa? Tayamum. Nah, iki termasuk uzure nggunakaken banyu ya. Napa ana banyu tapi khawatir nggih, khawatir apa diparani binatang buas utawa diparani musuh. Begitu pula aku mau nyawa yang berkaitan dengan nyawa. Ya yuk khawatir yang berkaitan dengan harta bendane. Nggih, khawatir yang berkaitan dengan harta bendane. Kok misal niki wau marani air tadi, maka harta bendane sing ditinggal lagi mau engko iso diparani, iso dicolong wong utawa iso digosok wong. Lah nek koyo ngene iki, maka bagaimana? Oleh tayamum. Boten wudu boten mandi akan tapi diganti dengan tayamum. Wa yujadu lan ditemuaken fi ba'di nusakhil matni ing dalem sebagian pira-pira naskah matan fi hadza syart ing dalem iki syarat ziyadatun napa tambahan ba'da ta'azzuru istimalihi sabadane kalimat ta'azzuru istimalihi wahia lan utawi tambahan iku mau apa wazuhu lan oleh butuh wong ba'da tolabi sak badane golek ya. Nah ning sebagian naskah daripada kitab takrib niku wonten tambahan. Jadi boten cukup boten kalimat boten apa jenenge iki mau warabiu ta'adzur istimalihi ngono tok boten tapi ana tambahane. Ya, sing nomor 4 adalah uzur gunakan air. Ana tambahane kalimat niki wazuhu ba'da tolab. Ya kenapa butuh banyu sak badane golek. Artine ya lamun ketemu banyu utawa memang ada air. Ora usah golek misalkan memang ana air. Ya, utawa golek sik baru nemu air. Lah ana air iki mau terus batu niku wong iki nggih butuh ambil air iku mau. Contohnya wong iki ya meh-meh mati. Ngelak. Ngorong. Ya, wong iki ngorong. Maka bagaimana? Apakah digawe wudu apa digawe ngombe? Ya digawe ngombe. Ya.
ya digawe napa ngombe. Lah engko wudune pripun ganti dengan tayamum. Ya, nek wudu iso diganti dengan tayamum. Nek ngombe iku mau ganti dengan apa? Nek banyune ilang ya. Ora iso tayamum ngombe ora ganti tayamum gak iso ya. Nah, iku kados ngoten. Ya dijelasno teng kene ya ana banyu tapi dibutuhno kanggo liat si hayawanin muhtaram, kanggo ya nambani ngoronge kewan sing dimulyakno. Hayawan sing dimulyakno. Hayawan iki sing duwe nyawa, maksudnya duwe nyawa manusa ya iya, kewan ya iya, ngoten nggih. Sing dimulyakno. Lah engko ana sing gak dimulyakno. Sing gak dimulyakno nggih. Hayawan sing ghairu muhtaram, hayawan sing boten dimulyakno niku contone napa? Siji yaiku wong kafir harbi. Napa? Wong kafir harbi. Misal iki ana banyu. Sampeyan butuh gawe wudu. Sampeyan ya gak butuh ge ngombe ya, orang ngelak sampeyan. Tapi ana cedhake sampeyan ana kafir harbi. Kafir harbi butuh ambekan banyu niki. Wong iki nek pomane ora mbok wudune ora mbok apa mbok kae banyu niki wau, banyune mbok gawe wudu, wong iki mati. Maka bagaimana? Ya iki karena wong iki mau bukan hayawan muhtaram, maka ya sampean ya wudu ae, ge wudu. Paham ya? Ge wudu aja digawe apa mau ngombene iku mau. Ya. Kal harbi ya iki mau sing hayawan sing ghairu muhtaram, sing boten muhtaram, sing boten dimulyakno. Wong murtad, wong ninggalno salat setelah diperintah ambekan apa jenenge pemerintah Islam. Nah, kaya ngono kuwi iku ghairu muhtaram. Nah, kok sampean butuh ambekan wudu, sedangkan ana wong sing kaya ngono iku ning cedhake sampean, maka dahulukan mana? Ngombeni wong-wong iku mau apa gawe wudu? Dahulukan wudu. Meskipun nak pemene sampe gawe wudu wong ku do mati ora apa-apa. Iki disebutke ngono. Bal tawaddu bil ma'i walau adda ila halakihi. Ya. Terus wal khamisul lan utawi kang nomor 5 at-turabu iku lebu atau hiru kang suci. Ai at-tahuru tegese suci nyucikake. Nah, syarat yang nomor 5 untuk sahnya tayamum adalah napa? Onone lebu. Onone napa? Lebu utawa debu sing suci tur mensucikan. Nah, iki disebutna ning matan at-tahir, tapi sing dimaksud at-tahur, suci tur mensucikan. Karena nanti ada tahir tapi boten tahur. Suci tapi gak nyucikno. Iku apa? Lebu sing wis digawe tayamum. Iki suci. Tapi pokoknya digawe tayamum meneh. Samboten tayamum boten. Kenapa? Karena iki wis musta'mal. Nggih. Suci tapi boten nyucikaken. Lah ning kene iki syaratnya adalah napa? Suci tur mensucikan. Jadi sebagaimana ada air musta'mal, lebu ya ana, lebu sing musta'mal. Yaiku sing wis digawe napa? Sing wis digawe tayamum niku wau nggih. Ghairul munadda kang ora lembab, kang ora teles. Kang ora teles. Jadi kudune lebu sing mboten teles. Soalnya nak teles engko nempel ning kulit. Iki mboten nangsal niki. Mboten apa jenenge dan tidak ada gubar, tidak ada bleduke. Ya lebu sing teles niku ora ana bleduke. Ora oleh kaya ngene iki. Nggih, kudu sing garing. Wa yastukulan bener. Ya nyocoki at-tahiru apa kalimat at-tahir. Bil maghsubi kelawan lebu sing digosok. Wa turabi makburatin utawa makbaratin lan lebune kuburan lam tunbas kang ora diduduk. Ya, kalimat suci mensucikan tadi ya, pokoknya suci mensucikan ya, syaratnya suci mensucikan. Meskipun lebune iki lebu colongan misalkan, utawa lebune lebu gosok, ora kandha ning wong sing duwe sangkir mbok gawe tayamum, iki jenenge lebu gosokan, yang utawa colongan misalkan, iku tayamume sah, tapi nggunakake lebu iku mau hukume haram, paham?
Jadi perlu dibedakan antara sahih tayamum ambek haram nglakoni tayamum niku wau. Nah, wong sing tayamum gunakaken lebu lebu sing digosok utawa lebu sing dicolong ya, tayamum sah mboten? Sah. Lah kegiatane gunakaken lebu iku mau hukumnya napa? Haram. Paham? Sebagaimana ana wong wudu. Nggih. Wudu nggawa wudu banyu al-ma'ul musabbal. Banyu sing disediakno ning pinggir dalan kanggo ngombe. Nah, iki kan ra oleh digawe wudu. Disediakno nggih ngombe malah digawe wudu. Kan mboten angsal. Nah, utawa gunakaken wudu gunakake banyu sing digosok saka wong ora kondo. Utawa nyolong kong. Wudune sah, sah. Tapi kegiatan yang lakukan wudu itu mau hukumnya adalah haram. Paham? Nah, kudu dibedakno antara sah mbek apa jenenge sah dan tidak sah, haram ambek halal. Kudu dibedakno nggih. Karena itu sesuatu yang berbeda. Nah, begitu pula iki sing dimaksud ning kene ya, asal lebune iki mau suci mensucikan, kok misal sangka lebu kuburan. Apa lebu kuburan, yang mana kuburan itu urung diduduk. Lah engko nek diduduk kok lebune iki mau kecampuran, kemungkinan besar kecampuran ambekan apa jenenge ya bekas-bekas batang, batang sih manusa ya batang. Bekas-bekas apa jenenge tubuh jenazah nggih, campuran karena ning wetenge jenazah, wetenge wong iki kan ana sesuatu sing kotor nggih. Nah, kok iki mawon biasanya nek kubur terus badane ku ya badane jenazah ini kan nyampur ambek lebu. Nah, kok kuburan wis diduduk, maka ya gak oleh. Karena ada kemungkinan besar iki kecampuran ambek najis. Tapi kok nggunakake tanah kuburan sing mboten napa? Sing mboten diduduk nggih. Artinya masih suci terus mensucikan lemah iku mau, debune niku mau, maka boleh-boleh saja tayamum dengan itu dianggap sah-sah. Tapi meskipun karena ini tanah kuburan nggih, tanah sing biasanya wakaf nggih, maka iki hukumnya haram nggih. Haram tapi sah. Paham mboten? Wa yujadu lan ditemuaken fi ba'din nusakhi ing dalam sebagian pira-pira naskah. Ziyadatun napa tambahan fi hadza syarti ing dalam iki syarat. Wa hiya lan utawi tambahan iku mau lahu gubarun ya, iku lafat lahu gubarun, lahu kedue lebu gubarun utawi bleduk. Jadi ana sebagian naskah ana tambahane lahu gubarun, lebune kudune duwe bleduk. Fa in khalatahu jisun. Gubar itu ngene. Sama nanti bleduk ya. Bleduk atau bleduk mboten. Nah, lebu iku tanahe, nggih, turab iku tanahe, nek gubar iku bledukane. Nah, bleduk-bledukane iku. Ya, iku ngoten. Jadi syaratnya kudu ana bledukane. Ya fa in khalata mongko lamun nyampuri hu ing turab, hu ing lebu mau jisun apa gamping. Gamping utawa semen ya. Auramalun utawa pasir. Lam yujzi mongko gak nyukupi. Ya. Lam yujzi mongko gak nyukupi, gak cukup ya, ora sah artine ngoten nggih. Jadi kok misal lebune mu kecampuran ambekan semen, ambekan gamping utawa ambek pasir, maka boten cukup, boten nyukupi, boten sah tayamum. Jadi kudu murni napa sangka lebu, sangka tanah niku lho. Wa hadza lan utawi iki pendapat muwafiqun niku perkara kang nyocoki lima maring perkara kala kang ngendikan bu ing ma An-Nawawi sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab ing dalam Syarah Muhadzab, Majmu' Syarah Muhadzab wa tashihi lan kitab at-tashih. Lakinnahu akan tapine Imam Nawawi fi Raudhati ing dalam kitab Ar-Raudhah wal Fatawa lan kitab Al-Fatawa jawaza iku ngolehaken memperbolehkan sapa Imam Nawawi dari ing mengkono gini-gini ya, meskipun secara zahir iki loro-loro ya sesuatu lebu sing dicampur ambekan
semen ambek pasir, ya, tapi sing dimaksud ning ngene jawaza dalika ing mengkono tayamum dengan debu sing kecampur karo pasir. Ngoten nggih. Nah, dadi ngeten. Iki ada dua permasalahan, yaitu tayamum dengan debu sing kecampur ambekan semen utawa gamping, nggih. Sing nomor 2, tayamum dengan debu yang kecampur ambekan pasir. Nggih. Lah nek kecampur ambek gamping utawa semen niki Imam Nawawi dalam semua kitabnya niki sepakat bahwa nggih napa jenenge niki mboten sah. Nggih mboten sah. Tapi permasalahan yang kedua yaitu tayamum dengan debu yang kecampur ambek napa pasir niki menurut Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muhadzab kalih Tasheh niki mengatakan mboten nyukupi, mboten sah. Ya. Tapi dalam kitab Ar-Raudhah dan Al-Fatawa mengatakan bahwa ya, tayamum dengan debu sing kecampur ambekan pasir niku sah. Ya. Nah, jadi ini dua masalah yang berbeda, nggih. Jadi ini meskipun jawaza dzalika sebagai secara mutlak dzalika yang secara zahir balik ning fa in khalatahu jisun aw ramal, tapi yang dimaksud ini fa in khalatahu ramal. Engko saja delok ning Hasyiah Imam Bajuri. Wa yasihu lan sah at-tayammum apa tayammum aidun halimane biro malen kelawan pasir fihi kang tetep ing dalem pasir hubarun utawi bleduk. Dadi nek mau debu campur ambekan pasir ya. Iku sebagian ning kitab Imam Nawawi iku ning Fatawi kalih ning apa mau Ar-Raudhah mengatakan boleh. Dan nek niki iki tayamum, nggih, tayamum boten dengan debu, boten dengan lemah, boten akan tapi dengan pasir langsung. Tapi pasir sing wonten lebune. Nah, maka sah boten sah oleh apa-apa. Nggih, oleh nggih. Asal ana lebune ya. Nah, pasir teles ana lebune boten, gak ana lebune. Gak ana bleduke, ya bleduk-bleduk. Ya, ora ana bleduke, nek ora ana bleduke maka sah boten sah. Wa kharaja lan metu biqaulil musannifi kelawan dawuh iki musannaf at-turabu rupane at-turab ghairuhu apa saliyane turab kanu ratin contone kok nurah niki napa maknane bisa tak jelasno besok ae. Wa sahaqati khazafin niki besok. Wa kharaja bit-tahiri lan wa kharaja lan metu bit-tahiri kelawan dawuh at-tahir an-najisu apa najis. Ya, jadi mau ono syaratnya adalah lebu sing suci. Ya, lebu sing suci. Ya, artinya sing mboten suci niki nggih mboten angsal digawe tayamum. Wong sing suci tapi gak nyucikaken wae mboten angsal. Pemene kok memang mboten suci, kok najis. Nah, ini mboten angsal digawe tayamum. Wa amat turabulan ana penutawi lebu al mustamal kang mustamal sing wis tau digunakno. Ya, sing wis digunakno gawe tayamum utawa gawe ngilangno najis mughaladzah. Ya lebu gawe ngilangno najis mughaladzah. Najis mughaladzah niku kan cara ngilangnone, ngangkat najis. Ngilangno najis iku dibasuh dengan apa? Air berapa kali? 7 kali. Salah sijine kudu kecampuran ambek debu nggih. Nah, lebu sing wis digawe ngilangno apa mau najis mughaladzah iku mau nggih campuran banyu iku mau. Iki lebune lebu mustakmal. Begitu pula lebu sing wis digawe tayamum, iki jenenge lebu napa mustakmal. Maka oleh boten digawe tayamum sing mustakmal boten angsal. Kok kita tayamum ora sah tayamum. Wa amma turabul lan ana penutawi lebu al mustakmal kang mustakmal fala yasihu mongko sah at-tayammum apa tayammum bihi kelawan lebu sing mustakmal. Ya ora sah, nggih. Jadi kudune nggawa lebu sing suci tur mensucikan. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.